Turangga Among Muda Bapak Putri yuk ya yuk Oh iya. halo lo Ya se Ya Ya Ya. Ya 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 Ya. ayo Wah iya. ayo Ya. Oh. Raksa wilet tanpa patra carang raksa wilet tanpa patra ora gampang golek kawruh utama gombang panor silandur nang pinggir sumur gombang panor silandur nang pinggir sumur yen Jalali parang setulur Breng Narayana mlebu maling Kembang breng Narayana mlebu maling Maling putri konangan Bambang Bermati Sakar setan gendruwo mepote Sakar setan gendruwo mepote Langa
Jangan ya ye ora Tetapi Sadar Kotor Acal Ya cacat Rojak blimbing Rojak wong ayu kuning Rojak blimbing Rojak wong ayu kuning Kudu eling Marang Gusti kang peparing Rojak kawis Tumbune kula sairis Rojak kawis Tumbune kula sairis Dasar wati Pabrik gelet cacawe Saji seorang bosana Latihan nyarang aku Saji seorang bosana Sarang raksa kang renaka jalmu Sarang raksa kang renaka jalmu Ora gampang golek kawruh kang utama Sarang raksa wilis tanpa patra Sarang raksa wilis tanpa patra Ora urip ning alam Saneng Bathara Sarwa Purwa Tunggal Saneng Bathara Kapil Tidak Saneng Prabu Sakti Seswa Arane Bosona Molong Sakti Seswa Arane Bosona Molong Najan Lampung Nyelowong tanpa ukara Ojo ngajari balongan ning apa Winaku saya tidak usata Ojo ngajari balongan ning apa Winaku saya tidak usata Winaku saya tidak usata Winaku
jari balung rondo megalopo ujung jari balung rondo megalopo kawang kuala saya dadi utodo jarwa muda modale Sang Prabu Kresna jarwa muda modale Sang Prabu Kresna mongko ana mudhil buka utama ya rujak pipi rujak para rujak pipi rujak wong ayu kuning aku tuwe marang Gusti Kang Bapane rujak pipi rujak wong ayu kuning kudu eling marang Gusti Kang Bapane rujak rujak ya Sekar besang besang sejatine karya Sekar besang besang sejatine karya patut lamun linunut dalem ngarep ya ya Sang Prabu Kresna mumpung ana puji sarane praja jarwa muda modale Sang Prabu Kresna mumpung ana puji sarane praja mumpung ana puji sarane praja mumpung ana puji sarane praja Loko batok batok ela elu Serapa manyang dolo le payo moto paten detololoba wong mati ora omba yen oba mateni bocah yen urip golek duwe wis loko batok batok ela sirama manyang solo le kaya padha pancen ditololoba wong mati ora omba nek obah nek urip golek duwe Wis loko batok patoke lah elah sira mamanya
ya salah alahe payung mata pak cedit lalalape pamati ora obah obah medeni Ya Tololo payung muda lolo loka duit loko batok batoke jeroko menyang Pacatet loloka yen babat dadi bocah Loko batok batoke elang jeroko menyang lolo le badan dit lolo bang yen babat dadi bocah Loko batok elang jeroko menyang lolo le payung potong badan dit lolo bang mati ora obah yen babat dadi bocah yen boleh mati ora obah yen ora boleh duit Sloko batok elang siroko menyang solo le payung bacetit lolo wong mati ora nek obah medeni bocah Ira
bata bata elalu Jerama menyang tolo Laulai Mata di tolo loba Kota bata bata elalu Jerama menyang tolo Laulai payung Mata di tolo loba Loba mata di kota Somong mandek balai anak nganti gununge Nyok bada ilang Sirama menyang Solo Lele payung modong Macan pit lelopeng Uang mati orang ada Nek obah bedini bocah Nek urip golek aduwe Loko bata bata elalu Jerama menyang tolo Laulai payung kota Mata di tolo loba Wong mati ora obah Yen obah mati kota ya
betane wong Yo Ya, yuk, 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 yuk. Terta malengado tano arahe Aus. Wah, ya. Kota tutupan serna Yuk, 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 yuk. Ya, ya. Ya, ya. Ya. la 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 bengi nawang pating lebiar sayane la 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 soro angin
Sita kang rinesta kadange pribadi ayo Wirat Maya putrane Suralawe Adipati Kuben Siuning putrane ngabdi mongso kaki nalika ing kundi kabuku ing madya loka dobrang ati parakan ati Wirat Maya putrane Suralawe Adipati Tuban Siuning putrane ngabdi wangsa bakti nalika ing kundi kabuku ing madya loka dobrang ati lawan pinati Asane Wirat Maya Adite Ora Sri Hote Senadyan buka sadira Pratengeta ala punakara
sarkul kulon nang sakemak irtete tak undang irtete tak undang yen ketanda jagung gawe tembak mati yen ketembak dipepeti tong tong tung tong tung satu lai sarkul kulon nang sakemak irtete tak undang irtete tak undang yen ketanda jagung gawe tembak mati yen ketembak dipepeti tong tong tung satu lai Kiwang liyan
Maka ing yuda sang
satriya tama natapi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya pratarana kusumaning bangsa Cempaka ing yuta sang satriya tama Natapi ingkang sumpah prajurit nadya bela bangsa bela tahe nyawa nadya prataruna kusumaning bangsa
Yuk, yuk, yuk. Wah. Ya, ya, Yos. Oh. Yuk, yuk, yuk. Wah, ya. Ya, Ayo boleh nak. Tinggal tarik liane loh Pak. Tinggal tarik liane. Liane ditarik dulu. Yo. Yo. Saya mau tapasya keliling kota, keliling hati-hati orang baik yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tapi kuda. Becak, ke pahlawan saya duduk sendiri. Becakku lari, bagaikan tak berhenti. Becak, jalan hati-hati. Yo. Saya mau tapasya keliling Ya. Ayo dibantu ini. Yo. Dibantu krunya mana? Yuk, ya. Yuk, ya.
Gusti Allah ngijabahi tangga ati iku lima ing wetane kabeh pisan maca Quran sunanane kabeh kita salat sunah lakonana kabeh telu wong kang saleh kumpulana kabeh papat peteng ira ingkang luwe kabeh lipat iki wangi ingkang suci sawijine sapa bisa akagani insyaallah Gusti Allah ngijabahi yuk lo yuk oh ah Wah. Ayo yo Yuk. yo la se la wes yo padha sing apik yo yo Wong mati ora upah yen banget nek utang karo regole aduh Yuk. Wah, ya. Oh, iya. Oh, ya. Oh, Yo. Ayo.
jarowet ape unine katon asri donya saisine jarum-jarum manis dikasih jarum jarum-jarum manis dikasih jarum meniti wong manis mana orangnya Penta iyong wong manis dikasih cium. bareng yo bareng loro yo ayo bareng yo Ayo masih satu babak lagi yuk. Kasihan yang belakang. Ayo nak. Ayo antum waktu nak. Masih satu babak lagi yuk. Rasa angel-angel. Yo. Antum waktu. Ayo. Ayo antum waktu. Masih satu babak lagi ayo. Turun lho. Rasa leman. Ya. Ae gak bali ora iki. Ya, masih ada satu babak lagi, nanti babak penutup dari Turangga Seto ya. Jangan beranjak dulu.
Nak Sur. Bos. Ya. Ya nak ke Bali nak, masih satu babak lagi, kasihan yang di belakang yo. Ya. Ayo. Aus. Wah. Kurang apa nih iki? Kurang apa nih Mas Agung? Kurang apa? Yuk. Oh. Ya nak yo. Kayak satset ya. Andum wektu karo kancane. Oh iya. Wes ndok sak petarangan gorene kabeh. Ya, ora ming siji. Wes sing oke. Menetes. Aus. Ya. Ya. Ya, babak yang ketiga sudah siap ini.